Ayo. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya arep dolan ngene habis, guys. Habis ki awake panas ki wis pirang dino. Periksaan apa dino, Mbak ya? Sana 3 hari. Lah kok ijek di kompres saya kok isek panas kok piye storine. Iki Dinda mantap. Sampai jam setengah 4 iki Dinda yo urung mantuk lho guys niki. Ayo marane ya. Selama habis awake panas ki dhisik kan urung iso niliki rono ya guys, soale dhisik dhewe jek sibuk apa ki nandur pari, jek rendengan, sing daud, sing tandur, sing wong mopok, wong tamping, dadi ini jek sibuk. Ya saiki wis longgar, wis gak enek penggean. Lah kok iki mau storine Mbak Ana kuwi dihabis isek dikompres kanggo kompresan kuwi guys lho. Lah kok isek panas bocah iki ya. Terus iki gercep arep ngetan tak dili dihabis. Iki lawangnya Aku tak metu mburi ya tak. Kok tak cekok ngene. Sate nih. Kan njujug. Tak tumbasnya sate mong guys, sate ayam tapi ya pokal gaene sae mang serandalku iso dikekne kene iki. Lho, lah kae Dik Naya ya ape dipreksakno neh. Dik, oh alah. Ini kate panen iki panen penyakit ya guys. Ya Allah. Periksa kok sampai ambal pindu. Mawangis si kunci palsu kon jero. Langsung temburi kok Dik Dinda tak kon ngomong idoke nek aku ngetan. Kunci motor lho ya. Kunci montore urung mbok gawa. Kunci motor. Aku ki penggianku ki yo urung bar ngene iki narik iuran sedekah bumi iki. Yuk.
Alhamdulillah meh tekan. Wah, alah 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 alah. Apa nih? Hmm? Assalamualaikum. Bene teleponan gak krungu. Alah, alah. Lah kok ijek batuk-batuk, ijek. Alah, nang mam le. Tumban sate konge. Nang mam. Nyamam nantang ya? Nggih. Saleran sik. Nek bukane iso. Gak sampe sambel. Ya ora ya. Letok ngono. Nang mam. Dah nang Cek piye demek cek wis adem apa? Ngengei sing. Adem kok. Adem. 720 bagi 11 ini gak temok. Sudah piro kuwi ya 75 kok. Nang ora gelembung anu ya. 75. Repot lali. Lasari piring aja, mek piring. Malah buka ning ngono. Tak Lah nek cukup piring sik, guys. bar magrib jam 8 gak kene wis bareng. Ngadai agak ngadai kadang. Lu alah, bane ngatek ngebes ini kok ora tambalno kok malah Ora tau dinggo. mare ora tau dienggo rek. Jam itu Ki nek dienggo nek jaranan nek ning mbahon ngono kae, guys. Tapi jarang dienggo, bane sampai kempes. Kayak dijeblak iki kabeh lemarine. ndarak minggu onde ngono. Teko wis sampe bet. Cek gak sendok le. Sambele nek radik. Iya sambele. Ambek Anu le, tak imboi sego nggih. Gak ndek sego. Lho urung cupno. Lho piye? Nek gak sidak 5 ya 70 piro ngono lho. Nang ntar, Mam. Gak luwe. iki wae ya Wis kondo. Apa nih? Sambel ya? Gak iso budal. Wis kondo gak iso budal. Mbah. gak iya. Darah nek Iya. dia nang Dikek sambel apa mbok mam ngene le? Ora iki Sambel kacangnya kan iki. ora pedes nggih. Ora pedes. Nggih. Nang mam keringetnya wis kok ngono Nek kok. bahak ora ngono kok ndek. Keringetnya wis koyo ngene aja. Lah sego kok ora gak ngecut. Urung ya paling. Sego ndek. Lho pangan ngene ae. Pendak sore nek enak ngecut. nek ambek iki. Iya lah ambek sambel ya le. Nang mam tak kok ngene. Tembang sate kok ngene mam. Ndak mau gak dia pede. Nama Oh. Ya wis. nang tanginya. Jam itu ya. HP-ne wis. Tak ngandani jam itu nek ngono. Wes ribut iki mang pesen apa ya nah? Iki lho dipesen apa mbak Ana iki guys, gorengan. Lah iki ambek apa ya? Pecel lah. Kok ditukokno apa bisa mene kae iki? Iki lho ya ta. Ngene rek panganan nek ning kene iki wis ora sah metu guys. Mbak Ana iki pokoke telepon ngene WA wis panganane teko dhewe. Wah, anget-anget iki lho apa iki? Iki pecel apa apa? Pecel. Baksone kosong. Ayo bakso. Cokole ndi sumber kene? Brok iki lho. Tak jare. Nganu iki mbok ngisor ngono ne. Lho, iya lah. Iya, nanti anune lho ngono lho. Piye le? Sote iki lho. Piye? Lho, ndek mang nangis. Ndek somo piye? Maksote iki lho. Wah, akeh meneh mah. Simboi paling, kuwi senang nang aku tuku ngono kuwi kok.
Nek kok sak Beres. ngono kae. Hawane udan-udan ya guys, iki udan iki. Cemilane apa iki? Tahu susur, bakwan, terus tempe. Iki nek bakso Anget-anget. gong mateng. Jangan kayu gini ya. Lontong paling. Iki lho ya. Sithik biasane rontongnya wong kuwi iki. Tapi enak. Enak. Ndang mangan lho, pokoknya mantum. Aku atus rontok engko-engkonan ae. Aku ora ngatus sih. Wong la pletas ngono ae Dek, aku kemang Dek. Bandet iki Seragame kuwi. Imam Koko. Celemek. iya seragam iya. Mah. Ampun. Ayo. Engko sementara Ki mbok man ora? dhisik mbaturi. Dek habis dhisik, Mbak Ana soalnya bar magrib kuwi mangkat neh. Mas Agus iki nganu Ki mbok guys. mangan ora? Wis Imam- moho. Imam Koko. Wis ben kok sik. Imam Koko Kok dimam neh. Makan iku netok gak pakai nasi. Ya, Nggih, dikuin Ndang. nasine. Nasine dhewekno. Ndang. Ndang lek sampe pinter. Enak piring. Ndang Mam. Mam. Ya. Pisahno Kong, anune Kong. Iki Udan guys, ning kene malah udan. Ning kono mang jere Mas Arif telepon mang wis baru udan kono. Kene urung udan. Lha iku critane iki Mas Arif, Mas Lalimantan lho guys. Iki mriyang. Golek sopir kono-kono sing masmu aku budal rene masmu kanan ngeterno anake. Kono duge enek om yo metu. Terus iki mau aku gawe story kan. Sambang putu ning omah Etan kok Mas Arif langsung WA, Mas Agus nganggur apa ora, De? Ngono. Kon ngeterno aku nyupiri, De, ning Randu, njape priksa, guys. Mang terus Mas Agus mandi, bar mandi pletas ya budal rono. Sak rono-rono kok wah, kabeh suambat iki jere. Aku wis kudu mati ning kamar mandi, De. Oh, alah yo enek bangetan wis ora betah paling. Lah dikadiki jere diparani yo gak enek. Om yo metu urung teko. Mas Mukanan yo ngetero priksa anake dhewe. Aku ape rene mang Mas Mukanan ngidul tak lori lho. Lah naya ka apa diperiksakno neh aku ngono. Lah wong koyo ngene Dik. Sedina gak tau enek Panas. sengenge iki ora tau muncul, guys. Gak enek panas blas. Isine mek kritik-kritik, gremes terus. Ngene kek ning awak kon rado adem panas apa piye. Ya nanti pangan ya iki lho. Lontongnya cek nang dibuka. sana dan sithik-sithik ra apa-apa. Loh, alah sambelnya dipisah. Ngerti ndek wis sana aku. Iya. Soalnya nek makan kan mampu bening. Sambelnya dipisah kong lho, nang dibuka kong. Sambelnya iki lho lawoe anget-anget. Salah, petuku salah. Petuku bakso kok ora mateng. Opo yo kok kunciran mbok terak-terak kok ngene giling aku sampean. Kok ngerti dalan yo mbok nek sonteran-terak wong lho. Apa pojokane ngono? Rasake habis mang ndi sing rasake? Lah tuku rek akeh men. Wong loro tuku kok. Ayah habis mang kodanan porang iya nang mobil iki. Kurang ombo ya, Bang. Atek deres ya Mas kene. Lah keng kok anggo payung nek budal. Kok mbek mama mbek Mbah Kong ya le. Nek ibu mangkat kerja rek. Lah kemang gak turu, ket mulai kerja, bar kerja apa gak turu. Lah gak bileng kok. Gak ngantuk. Tangine jam 2, jam 1 bengi wis tangi. Awan ora turu. Mare wis kadung manggon. Ayo. Guys, hujan-hujan ditambah lontong karo Mbak Ana iki lho. Lontong sambel. Jane sak berbaso tapi ora mateng. Ora enek rek. Lontonge cek pero. Kadang Dane dhuwur tak nganggo jowo. Dan udan apa nih? Cendilan kok lebih ngono nak kawon. Kakulon. Wes. Dan dhuwur ngene guys.
udan deres lah nek gak angin ora gluduk ngono yo. Ning pikiran ki yo tenang. Mbak Ana wis mulai mangkat kerja nih guys. Bar maghrib yo panggah mangkat nih. Soalnya nek dino Jumat malam Sabtu iya ya koyo lemburan. Soalnya kan Setu terus libur. Di packing bengi niki kayak ngecek Mbak Rini. Cedak kok guys, kini ki muter rono terus belok rono wis tekan. Nek metu kene yo rene iki ketok kok kene iki. Umpama kene nek dalane ngono cedak wong samping iki gandeng tapel wates tapi kok muter metune mbake yo mangkat. Iki sementara desih kuwi jek ngancani di HP soalnya Mas Agus ngeterno periksa Mas Lalimantan ki urung mantuk guys, antri bisa antri jere ning kono. Iki sementara desih ning kene kalau niku konge wes ngecek Mbak Rini diparingi sehat selalu. Bengi kerja Rino kerja padahal iki jam 11 apa jam 12 ya Mas mangke mantuk. Ya ora turu ora apa wong anake yo awake ra penak. Lho bar magrib iso budal neh. Tapi hari Sabtu kan libur, Sabtu Minggu. Ki packing sing kanggo dina sesuk kuwi karo Sabtu. Nah, Pak Suwage bar mandi, guys. Mbak Anis mangkat kerja. Suwi le antri ya? Antri. Lah kono udan deres. Kono. Lah gak mampir nggone adik ki, Mang. Dinda gak mbok anguk. Nyapu. Bengi-bengi nyapu. Astagfirullahaladzim. Lah nek gelem gak mbok jak rene. Nah, ndak gelem wong Dinda kok mikir pelajarane. Lah piye jere Pak Dokter Mas Arif? Kurang darah. Alah, tensine rendah berarti. Lah kaya aku kae. Layak man sambate kok. Mung darah iki terah tenan yo. Blir-blir kok. Kuwi jek lontonge ana dintekno nyacak engko. Wong mangkat kerja ki mangan terus saiki tok ngono. Kuwi lho ning dhuwur kulkas. Wis kadung dicampur sambele. Urung bar tambene obat wek mbae. Ah ngarep nggih 200. Pamper mangan kok. Aku iki bar mangan. Lah cek cok nak kowe anggite. Lah kuwi mangan termo di ndek kan gak patek seneng. Kalau satene ning isor. Kae lho tak tukokno sate ayam. Tukokno Pak 20.000 mong dik. Yo lah wah wong apis entek loro ya wis sih. Ngono lah wah. Wong kadung nyecek wong Bu habis nggih ngoncek Mbak Rini ulang nggih budal. Lah ya ngenteni kowe aku lha engko habis ae. Satene kalau jiko. Kuwi engko nek wonge teko ben dibukakne nek lesu engko. Ning kono ki jere kadang tukokno mie ayam yo sego goreng apa ngono. Nek gak ditukokno ya dikeki dhuwit ngono jere. Mangane iki ya? Iya. Nek gak anu dikeki dik 100 ngono jere. Mbah, yo ngono paling rombongan ya wong pira ngono nek kek dik 100 ngono. Nurut Bu. Lah ya.
Lah Mas Saji yo melok. Melok. Mbah Pomo yo melok. Enggak. Mbah Pomo awak yo nggih penak rek. Jere goleki sapa-sapa lho Gus, goleki dikadiki gek enek. Goleki mukanan wong yo ngeterno nayak, preksa neh. Mbah Duk ki mang nek cerita wong ngepel rene Dinda. Terus aku roh nek storyku ning kene iki mau langsung, "De, Mas Agus nganggur, De," ngono. Lho lah saiki apa sesuk Mas aku ngono, Mas aku dikon apa? Saiki De tak kon tulung tak kon mancalno mobilku De tak muter preksa. Terus kowe tak parani ning guritan, Mang. Sik Mas tak celuke ya Mas wong resik-resik ning mburi omah. Nggih De aku kok ya sampe mati De ning kamar mandi. Oh alah, wong kok. Nek teko kono antri wong akeh paling. Jamu ngono. Aku batu jamu. Walah dicak mampir, dan dhek kok ngono. Ini kidule kuwi aku pas jamu batuk pilek. Ning kidule ning apotek ya? Jamu ubekan. Wanget ini awak. Kidule Pak Wahyu sing madhep ngulon kuwi. Mbok enteni ning kono ngono. Ora jejere pas. Ya gak kidule ya lore le. Gandeng paingan kuwi ya? Memang kidule. Kidule ya. Iki gorengane pangan apa amtake yo. Ya habis jajane sembarang jajan dioceki kabeh iki. Ora dipangan. Dan jeluk mie gelas iki sak renteng yo 10 mbak Eko. Lah kon milih jajan malah moh. Dikeki pop mie gelas gede kuwi yo moh milih dhewe. Bakule tak teko sik pahit kok ora jamune. Jamu pahit. Ya jamu yo pahit entek enten nek jamu legi. Terus biyen kok ubekan sing enek legine iki. Enek ya njaluk njaluk Ora tombe jamu. pahit ae ngono. Wong ngene iki tarah kondisi ngene iki yo, awak iki kudune iki fit, kudune ngombe vitamin terus wong cuacane koyo ngene kok. Nyatane sak rono-rono lho wong hidup mriyang kabeh lho. Kaya usum corona ngono kae. Rutin. Merem. Mama tak pulang nggih. Ayah wis teko. Nggih. Pinter. Ibu wis mangkat kerja, kowe ayah wis teko. Kok kakak Dla ya dhewean ning omah. Wis dibaturi ayah kok. Mama tak mantuk nggih. Turun merem. Bareng obat keringete kok ngene. Tak kemuli ora gelem wong keringete gobyos iki. Iya. Yes, padahal yes bar urut barang kok yo. Dibaturi wedhus e Mas Diki. Dipene sapa? Iya. Ki HP-ne buke barang ditinggal ki lho. Wes Mama pulang dulu ya. Sing pinter lho. Aja nangis lho nggih. Iki salinku, memang aku di salin apa gak atus kok ya sumuk bar mangan. Kon salin kuning kene iki. Wis tak mantuk sik aku. Iki lho ngono kayak jerecok. Apa sih gak mulai? Iki ya. Pateni lah aku nek bengi nggon kowe tak pateni kok. Cek gremes saya iki lho, guys. Tak jas hujan. Ya, pen jeruk. Oh, gak sing iki lho gombalku. Wes pulang ya. Petang beri lagi ke pateni. Wis bingung ya. Ditinggal pirang jam ya kok wis. Pak De andi? Mama andi? Alah, tak tinggal ngene Dek habis, Mang. Ya Dek, gak ikut Dek sah. Mang golek ya.
Guys, alhamdulillah wis tekan omah, guys. Ki arep nganguk. Anak lanang kok pagere iki tak jontong ngene wis dikunci kon jero. Pak De nanti. Mbok mau bubuk ning ngarep TV. Tapi paling wis do bubuk. Pagere tak oglek-oglek wis dikunci kon jero. Nggih ku pengen nganguk ngono kok. Jere tensine karek 90. Wis bubuk ning kamar ki Mbah Pomo karek melek ning ngarep TV. Cek melek tapi mau tak celuk ya percuma ya ora krungu. Sesuk-sesuk ae ya, guys. Nganguk sesuk-sesuk. Ya kuwi. Ono. Kuwi apa kuwi? Anak apa aku? Enak apa? Kalau delok je. Apa, Nduk? Dono mamak dono. Apa kuwi? Dono. Jenenge apa, Mang? Kap Ka? kaper ngono. Apa? R piye R? R iso ora R? Dimut cik. R. Piye? Kaper walah dik irung kowe ngantek das digruwek kok. Tangan untu ki pokoke walah nek kon nyokot. Manggule lho mibra ding. Ah luwih. Ya wis ngono ae ya guys, kontene sesuk dilanjut neh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Dadah, pakeceng lah HP. Dadah. Dadah sehat.